Apa? Manut sasae. Linggis Terserah. sing dawa sing ndak Manut. anane sing dawa itu Jawa ya gelem. rada niyeng Ora masalah. Kudus Bagong. heeh anu iya anu nggih Ndara Wangsa Reja Wangsa dengkulmu mlocot. Antarja. Antarja kok jedul saking jeron bumi Goleki Petruk. non Goleki Petruk. oh tenan kok Petruk iki ngayal lho Tro sing goleki iki kowe Aku tak leren ya le tak dupak lambemu lho. Omong nek aku ora ana ngono. Petruk wis bali apa piye terserah. Sing penting alasane aku ora ana ben kowe iso mungsuh Daratarja. oh iya ngono ya Heeh. Petruk mboten wonten Kowe mbudheke aku apa piye? Kowe ning kono mau rembukan karo Petruk aku krungu. wah Tro krungu ya wange Ora ana wong tak palu sirahe ora. Muni nek nggawa radio ngono. Aja omong nek dia ngomongan kae dialoge radio ngono. niki wau transistor Transistor ki apa? radio Oh, dadi udu Petruk dudu sampean mriki ajeng napa goleki Petruk. napa ketemu Ala pateni. wah mbok goleki wae saklare ming kari nyekleke ra modar Ora tak bandem saka kene ora. halo oke Petruk ora ana nek sampean goleki Petruk terus arep dipateni niku nuwun sewu kula niku adine Petruk ya Mas Petruk niku masuk angin wae tak tileki tak keroki tak goleke apa jenenge counterpin tak goleke blonyo men supaya Petruk sembuh mari kok mati kok diame-ame jarene kowe iki satriya aja kok sakepenakmu dhewe kowe ngarep ngame-ame pantine wong sing tanpa dosa Lho, kok malah mripatmu mendeli wae wis gedene semene rumangsane anggepe ora yen ngono kowe mbelani karo Petruk mesti Petruk kakangku kok nek kowe mbelani karo Petruk tak katutke dosane oke ora masalah apa dikira aku wedi karo kowe rumangsamu semangkean yen mudar mbok men lho malah malangkrik nang ngarepe Antarja malangkrik wae tangan-tanganku dhewe kok kowe lewel wani karo aku sing tak wedeni apamu ora minggat bidi amblek dadamu kowe wis tegel tenan karo aku hah kowe arep mbidi aku tegel tenan jo ngono maran kowe ngerti aku anake sapa lho anake Semar Semar iki sapa kowe ngerti kae panjalmaning dewa Sang Hyang Ismanta ngawur weh sapa ya Truk bapake Sang Hyang sapa Ismaya waduh aku kira rumuni Ismanta Ismaya rak tukang cukur kidulmu kae kae Sang Hyang Ismaya kae Bathara Ismaya kakangne Bathara Guru aku dadi kowe arep mateni karo Bagong ki apa Bagong gampang mati kok ya gampang mati ya muni ora ketrap-ketrip kowe aku ki meneng-meneng ya dikanteni pusaka karo bapak diwenehi Aji Jaya Kawijayan ming aku ora entuk pamer karo bapak Bagong kowe tak nahi Aji Jaya Kawijayan ning aja pamer aja ngandhake karo wong-wong iki tak gunakake nek wis kowe kepepet iki saat ini aku betul-betul kepepet aku kudu ngetokke Aji Jaya Kawijayanku ayo Tono aku ora wedi musuh Aji Jaya Kawijayanmu oke sawangan Antarja telapakanku iki tontonen sing kanthi permati
Iki nang nganti telapakku wis nganti murup abang. Tak tebak jajamu ora jebol tekan geger. Aja dundang Bagong. Ha coba tak tontone. Ya sawangan. Sawangan. Ayo. Wis abang urung? Urung ana wawan apa-apa. Lho. Entek apa ya baterene? Sawangan iki. Sawangan. Iki nek nganti abang tenan aku ora guyon, Antarja. Nek nganti iki abang tenan, kita demekke dadamu, ora usah tak tuthuke. Tak demekke. No, ngono. Kowe mati, jantungmu mandek sakal. Wis lah ora wedi. Iki lho delon. Iki tak dumokke dadamu, mati sakal kowe. Ora iso bali nang kasatriyan jangkar bumi. Lho. Kok isih gleleng kowe? Nang ngono perlu tak coba apa piye, Jo? Aja dianggep sepele tenan, Bagong. Hah? Iki sawangan iki. Iki nang nganti abang tenan. Kita demake jajamu kowe mati sirna Margalayu. Lho. Mesya ora wedi kowe. Nek pancen kowe ora wedi, tak coba tenan kowe Antarja Parat. Piye, Gong? Wah, lemes aku pisan. Lemes piye? Ah, tangan-tanganake ora wedi-wedi e. Aku sing deg-degan. Saya cedhake sedak tak pamer iki nek wis abang ora wedi, tak cedhake meneh. Iki nek wis abang ora wedi. Aku ya ngati-ati ngono nek Antarja ngerti buet ngono. Modar aku. Lah kowe omong apa? Aku ya ngapusi. Ngapusi piye? Aku dikai aji-aji karo Semar. Semar iki sang Hyang Ismanto. Ismaya. Iki nek tak gunake nek wis kepepet. Sawangan telapakanku. Kowe ngono kuwi. Kowe nek nang kene mesti ngono. Maida mula kowe ra ono aku wani ngapusi. Kena tekone diadamu jebol tekan geger. Mendono wonge. Ora wedi ora. Tak cedhaki neh. Sawangenan to. Iki lho aku. Tak demot diadamu jebol kowe. Terus sing terakhir bengok seru aku. Kowe ora ngene aku. Kowe ora mau jebol jajamu. Melayu. Kok wedi ya? Oh, paling mambu ababku paling. Nale wedi iki ora aku bar mangan batang terus. Batang cengelmu ki ora. Nek dile mlayu iki apa? Ngeleng ki apa? Oh. Tak uyuane ya aja. Ngono nek metu kaya jangkrik kae ora kaya. Blubuk dengkulmu ora. Lho Gong kae sapa kae? Kok joget-joget endi? Kae apa? Lho, Patih Mandura kae. Sapa? Pragota. Nek kae rasa dikasihani to. Heeh. Nek ora nyekel ade diajar wong loro, dajar wong loro. Ora edan. Aku didhawuhi kok Sinuwun Prabu Baladewa kon nyekel Petruk wetengku wis guyu dhisik. Iki ana patih arep kewirangan. Ora bareng tekan kene tenan aku nyawang Petruk rupane kaya iso lho ana wong kok kaya ngono. Irunge dawane raja wae iso nyengget pelem. Sing mburi matane kaya nduk ceplokan. Hei!
emot ndasmu. Nesu. Nesu. Wah, anggere isih cengengesan tak bandem watu raimu. Pate kok guyu kok ora nganggo sopan. Mbah guyu kok nganggo sopan. Guyu kok kon basa. Ya ora bakal iso kelakon. Kok balang apa ya? Sandal. Sandale sapa? Sandale Wiyaga ben. Ilang siji mbok ben. Nuwun sewu Ndara Gusti Pate. Ya Petro nggih. Tindak mriki ajeng napa diutus sinuwun Prabu Mandura. Ken go nyekel kowe. Lha niku ora salah ora luput ajeng dicekel. Butuhe kowe manut apa ora manut? Kowe njaluk lara model piye tak pinangkani. Jaluk mati cara piye tak pinangkani Petruk kowe lah nuwun sewu nek sampean ajeng ngejak goje karo Petruk awi mumpung urung metu kringete kok tak grungek kringet sisan gelut karo Ndara Pragota wah cencang jenggot kroncal cencang tampar gantung cengelmu kowe gong gantung kok cengel men ngono ae siat lho ya ayo wi maju li wah mutar tening ayo gong yo oh hati yo as Marayo be Ha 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 ha.
nyuwun ngapunten sinuwun. Prakuta tiba. Nggih. Ngapa tiba? Lah wong panjenengan ya dawuh kinan mejahi Petra kula Budidaya maju wonten ing pabaratan. Petra gelut kalih kula. Kowe pate kok nganti kalah karo Panakawan? Oh, mboten perkara pate kalih Panakawan, pancen perkara Petra niku ya ampuh tenan. Nyatane kula antem mboten dirasake bareng kula dibuales buyer sirah kula. Mundur. Nggih. Nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten, nyuwun ngapunten. Ngedian. Patih kok pekok. Mungsuh Petra kok kalah. Panakawan. Saya kira Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra kowe ngias-ngiani dadane Nata Mandura Prabu Baladewa ora minggat saka negara Ngamarta. Greten negara jeblok ketemu. Wes. Aduh. Wah. Bareng Sinuwun Mandura nggawa nenggala. Petra Kanambara ora minggat suwarane kok glandang negara. Mak biar. Murut. Waduh. Waduh. Bagong modar iki. Waduh. Aku kok yo lali nek ngejak Bagong lho. Mongko cakahe nek melayu pupune gathuk. Mak bu. Konangan Baladewa. Iki Bagong melu-melu nenggala ndasmu. Yes. Modar. Yo ngapura ya, Le. Aku lali nek ngejak kowe, Gong. Kok iso tekan kene, Gong? Ngojek. Wo. Kowe keterlaluan Atra. Dumeh mlayu banter terus aku ora tok. Blas ora tok karoke untung ana ojek langsung tak cengklak. Mas tututi wong sing dhuwur kae, Mas. Ha kok dilalake aku nyengklak ra ngematke montore. Oh, ya mak 75. Meng suarane tok sing banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa. Oh to. Wah, wis kacau aku terus. Akhire ya tekan kene. Ayo mulai yo nek ra mulih mati tenan awake dhewe. Kowe nek mati durupke Darantasena, wis ora usah mikir Darantasena. Darantasena iki ya iso lho ngapusi. Tak wangi truk mlebu bumi terus dheke bali terus nang omah guyu. Biasa ngono kuwi wis biasa. Dihapus-hapusan ngono kuwi wis biasa. Ha ta? Aku kerep kok ngapusi ngono kuwi. Kira-kira kancane dipaeka keneng ngono karo mutiar kowe ngono. Wis biasa, mula aku ya semelang Rantasena kok nek dhek bersifat seperti itu ra dhek cilaka. Heeh ya. Ayo mulai wae. Ana nek mulai engko bapak nesu. Ngene wae. Kowe apa aku sing methoke Baladewa? Oke. Niat sisan, Truk, niat sisan. Diundi, yo. Sut padha. Sut padha. Sut. Apae? Pingsut kok jempole lebokke driji iki cara ngendi? Nesep ora tak lebokke. Nesep dengkulmu ora. Menang aku berarti menang kowe. Ora iso dienggo menang nek kaya ngene. Kalau nggon aku drijine tak gegem jempole mecotot. Kowe wae, Tru? Oh iya. Gulane gaman, Gong. Gulane gaman. Apa? Manut sasae. Linggis terserah. Sing dawa wasine ndak manut. Anane sing dawa itu dawa ya gelem. Rada niyeng ora masalah.
Wah, akhirnya anane sing cendak. Ya sing cendak ya ora apa-apa. Lagi nggo nyumbat kambil, nggo dinteni. Golek liyane ya? Ya. Bendo? Ya bendo. Pengot? Bendo pengot lem. Omong wae ora. Ya apa? Hasilake bakul degan. Ha ya ora apa-apa. Muni mengken rampung dikondurke Mas. Nggih aku. Balekke lho, Tru. Heeh. Iki soalé engko nek tok sile terus gayane tok ilangke ning jane tok del. Ora mungkin perang kok ngedol bendo iki cara ngendi. Kowe iki cah limpat e. Cah prigel e. Wis tak gawane kok mungsuh Prabu Baladewa. Heeh. Tak tekati aku ming cekelan omonganmu mau kok mati nglabuhi bapak ki mati utama mlebu swarga. Ha to, Gong? Ya mbah. Ku tak totok ndasmu lho kowe. Kene iki mantem-mantem kono ya mbah. Aku ya meng ngrungokke nek dong pengajian kae. Oh, berarti bener. Heeh. Iki wis ya. Sik iki titip dompetku sik. Ya. Kake sapa bojoku? Omongno bojoku nek aku 3 dina ora bali kok nyelameti tekan 1000. Berarti aku mati. Truk kowe iki takon waras ya, Truk. Lah witekno maju perang ki anane ming mati karo mukti kok. Monggo sing mungsuhku ampuh. Wis ben mati ra apa-apa. Engko piye bojomu ora anak-anakmu? Lah kowe iki liyek iki ngopo? Nek aku ora ana kowe dadi liyek padha karo kowe dadi wong tuane anak-anakku. Anak-anakku open ana. Malah abot uripku. Open ana. Ning aku ora bakal gumantung karo kowe, Gong. Nek misale anakku 3 kae engko wis do gedhe anu jenenge iki lulus sekolah kabeh. Sigarno Tegal ki dulu omah kae. Entuk tanduri jagung kae. Dol ora apa-apa ora gat anak-anak. Oh iya. Nek perlu kendaraanku rada 4 kae. Dolen. Kae tak hitung ping 3 ya rodane, Truk. 4 yo. 3. Sing siji serep. Ora tak pasang. Oh iya, Ning. Sak payu-payune ya, pokoke nggo ora gat anakku. Ya. Pokoke nek aku mati anakku tak titipe kowe. Heeh, aku like kok. Ya. Supaya anakmu ora rewel mbok bojomu sisan. Soale ngombangane rewel ngono to. Mun nek ana bojomu ora iso ngeneng-ngenengi karepe anakmu piye, lambe atine anakmu piye ki nek bojomu ngerti. Terus bojomu gawe nang omahku wae. Anakmu yo tak gawe nang omahmu. Omahmu tak dol arep nggo sapa? Oh yo yo, heeh. Aku nek bojomu nesu ora wong karo mbayune kok. Oh. Santai wae to? Iya. Aku ya arep tumindak piye-piye. Yo paling mung patutan. Tak tutuk ndasmu modar kok paling mung patutan. Wis gak maju ngono to? Ya. Nganggo benda iki kowe baliya sing banter mlayu ya, Gong. Heeh. Wadul karo Bapak Prabu Baladewa tak tandangane. Ngati-ati to. Ayo, Amos Ramrata. Iki Petro Gantong Bolong legane. Boy lata. Wah, panusmaning jajaran iblis menungso ora tatanan. Lah iki Petro, kowe ngadepi Nata Mantura Prabu Baladewa? Nggih. Lho, kowe wani karo Kyai Nenggala? Iki tamake Gunung Jugrung Segara Asat. Iki bendone bakul degan. Tau nggo nyolong kambil ping 3 ra konangan. Wah, dapure dapurmu kuwi. Halo, Baladewa sampean oklor sing tekan ning Payitari. Ah, mati tenan aku. Oh, kontak ngaprak-ngaprak. Kendang ngaprak condang legane.
tresna sinayeng manggelung mintonaken tiwi kramanira kang kumiteraning ngasta kang kumiteraning ngasta aning ngasta Yayi sewu-sewu kalapatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos kula mboten saged mambengi paring Koko Prabu anggenipun sampun duka yayah sinipi awit pokal gawinipun Petruk satemah Petruk sak mangke kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhan kontal kaprapal iya kula nyuwun pamunten Petruk sajaipun pancen ngiwi-iwi dhateng Raka ing Mandura Petruk sajaipun ngiyas dhateng Raka ing Mandura Wekasan Petruk kula tegakaken kula tamani Kyai Nenggala kontal kaprapal kendhang kapracundhan Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampaning kedah sinandhang tuwuning kekedah lumampah jernyatanipun Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak namung kenging menapa Maduka Wentala dhateng Panakawan Petruk menika mangke menawi ngantos Kyai Semar puninga dhateng lelampanipun Petruk tan murunga Kyai Semar badhe murina tan trimanipun Kyai Semar anutuh dhateng para Pandhawa Koko Prabu inggih kula ngertos mila samangke tumunten kula manggihaken margi ingkang prayogi kados pundi Yayi gandeng ingkang damel kendhangipun Petruk menika Koko Prabu Mandura mila kula ingkang minangka dados kadangipun Taruna kula sagah ngupaya dhateng Petruk menawi ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan namung kemala wonten reruba bebananipun bebana tuwin rerubanipun menapa Koko Prabu kula nyuwun pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula kemareng kula nganti pustaka Jamus Lima Sada wangsul dhateng Negari Ndrawati mangke menawi Negari Ndrawati sampun ketingal padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Prabu sak sampunipun kula ngunduraken pusaka tumunten kula badhe ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk Yayi sami aji Tandya bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahung kesrukatite Koko Prabu menapa ing Paduka dawuhaken menika menapa kepara saestu Yayi mboten wonten jamak limahipun kula wantun matur ujar lelamisen menapa ing kula aturaken menika kandhas dumugi ing batos Koko Prabu Mandura ing dados paseksen mangke menawi kula sampun saged maluyakaken Negari Ndrawati tumunten kula ngunduraken pusaka sartanipun kula ngupaya dhateng Petruk Koko Prabu menawi tetula mekaten kula namung jumurung ndederek Paduka Kanjeng Koko Prabu pustaka kula aturi nampi monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu Sih Kresna apa aku ora dikeparengake bali marang Mandura Koko Prabu kinarya tanggal jawabipun ingkang rayi Paduka lenggah rumiyin wonten Negari Ngamarta mangke menawi kula sampun ngunduraken pusaka lan manggihaken Petruk tumuli Paduka kula kanthi kandha dhateng Negari Mandura ngono inggih ya aku mengkari manut lenggah prayogi rumiyin kula tak damel sranana waliyipun Negari Ndrawati ya Kresna sakarepmu monggo Yayi kula aturi maringaken monggo Koko Prabu kula aturi nampi Koko Prabu
mangjat kurdo sruma bangga watku gati nyoma wukyat iro wang Setyaki wonten timbalan lah kok ora yo adat sabene pendak-pendak pun Kakang Prapta negara ing Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang gawe bungah penggalipun Kakang ning kok ora kaya sagedhakan iki lah kok dadi padha pating celinguk ora Kudara ora kuwawa mandeng lawan pun Kakang Arjuna malah ndungkluk Yai Samyaji sajake rengu pasuryane kok Prabu Mandura nggih eneng wonten menapa Prabu Gusik kok kowe tambuh ki yo lagi wae sira Yai Prabu Ndarawati kuwi mungkur saka negara Ngamarta jarene negara Ndarawati ketapan pegebluk bisane waluya nirmala temajati ento tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto nganti tak rewangi aku padu karo Petruk gelut karo Petruk tak tamani Kyai Nenggala kendang kaprasondang terus ya Yari mboyong pustaka Jamus Lima Soto lah kok iki bali meneh nang kene iki piye Setyaki wonten timbalan cetha saiki wonten menapa ana Surya kembar mboten ketingal kowe sing ora tanggap Yayaji kula nuwun sewu nyuwun pangapunten menawi kula mboten munjuk atur ngersa paduka Yai Samyaji Werkudara sing gedhe pangapuramu ya Dimas yen pun Kakang ora paring pangandikan kelawan Siadi ya mung sawise pun Kakang Prapta ana ing kene pun Kakang kepengin sak pejagong kelawan Janaka Arjuna wonten paring adhawu yen perangan ingkang padha lenggah ning kene ora tak percaya nanging Siadi ingkang pun Kakang Pitaya angungkap marang lelakon iki parambaduka Kanjeng Koko Prabayo sawangan pun Kakang aja nganggo netra batin lahir nanging nggunakno netra batin sawangan nata Ndarawati Yayi apa to sababipun Kakang percaya kelawan Siadi merga ing endi ana Janaka ing ngono ana Kresna loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake upama kembang karo sarine upama geni karo urupe Arjuna sawangan to nganggo permana jati ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Soto ki pun Kakang apa dudu Janaka aduh Koko Prabu ketiwasan boten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan mengsah ingkang membo Koko Prabu telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Soto Koko Prabu kula nyuwun pengayoman Werkudara nggih dudu saping pun Kakang nang ngaturi adimu panengah ing Madukara Si Janaka ingkang ngandhakake ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Soto kuwi dudu pun Kakang Koko Prabu Mandura nggih ingkang mboyong pustaka Jamus Lima Soto sanes ing ngrayi ora wah la iki mau sapa monggo persis banget karo Yai Prabu Ndarawati sak solah bawane wae ora beda nganti pun Kakang percaya nderekake marang menungsa mau Prabu negara Ngamarta kowe aja gawe-gawe Kresna mboten Koko Prabu nyatanipun ngados mekaten Yayaji kula nyuwun pangapunten paduka sampun salah anggenipun maringaken pustaka Jamus Lima Soto dhateng panjalmaning mengsah ingkang membo ingkang Raka Ndarawati Yai Samyaji Kresna kakangku aja aling-aling adiku lanang Madukara Werkudara kuwi nggone wong utuh nadyan kowe paring pangandikan akeh-akeh ning Werkudara ora tau ora percaya kelawan apa sing ndak weruhi nganggo netra waloka apa sing kelakon lan sing dumadi hilanging pustaka Jamus Lima Soto tak sawang saka Kresna kakangku baline ya saka kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Soto aja ngaku kowe dulur tuane para Pandhawa tak pikir-pikir Werkudara ki bener nadyan wong mloho apa anane wong wutuh kaya Werkudara nanging ucape sarwa bener tak
tak sawang cetha aku lenggah ning mburimu sing nampa pustaka Jamal Dimasada kuwi Kresna. Nek kowe muni ora dasarmu apa mung perkara Janaka ngandhake yen kowe ora mbayar pustaka Jamal Dimasada. Kowe iso mbalekke pusaka apa ora? Ora iso mbalekke pusaka, kowe mirang-mirangke Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe Kresna. Setyaki wonten timbalan. Kowe arep ngonek-onekke aku ora? Mboten. Ayo to, mumpung aku lagi dadi wong luput, dadi wong salah. Mboten Koko Prabu. Koko Prabu kula nyuwun pangapunten Arjuna kula wonten timbalan. Kowe tak kandhani ya Yayi, besok meneh kuwi aja gampang percaya, merga kudu nggunakake netra batin inggih. Kakang Semar ki wong lantip, Kakang Semar ki wong tanggap. Ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ana mendung ing bakal dadi udan. Tumuli utusan kalawan Petra supaya dadi pepayung lumantar pangandikaning Kyai Semar Badranaya ning wangune Pandhawa ora tanggap. Mendung wis dadi udan, wis dadi banjir ing nganempuh negara Ngamarta. Koko Prabu kula rumaos lepat. Mula Semar ki aja nduk sawang nganggo netra walaka. Semar guyu ki durung karuan bungah, Semar nangis ki durung karuan sedih. Mekaten Koko Prabu. Kepareng patuku kados pundi? Ayo sowan ing Karaka Dempel. Wonten menapa? Ngaturake saking kluputan lawan Kakang Semar lan njaluk pituduh. Kudu kepiye Pandhawa gone bakal ngupaya pustaka Jamal Dimasada. Menawi tulung mekaten monggo kula dherekaken Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal ning kene dhisik ya Dimas. Kula mboten niku parengaken nderek. Ora. Mengko yen wis purna rampung darmaning Nata Ndrawati pun Kakang bakal bali marang Praja Ngamarta nganti lawan Siadi. Nggih, ngestaken dawuh. Nderekaken sugeng tindak patuwalan Kakang Mas Arjuna. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna, sewang-sewang laku arepun Kakang Prapteng Karangkadempel. Suwawi kula dherekaken Koko Prabu.